ndelok nyawang bojoku kok wayu men. Ki kok lak sangko wae aku enek apa-apa lah bojoku tak tinggal kok rabine aku ya. Pikiranmu sampai tekan semono. Langsung kelipat. Sehat aku. Alhamdulillah. Sing marasne sapa berarti? Bojoku. Lho. Jarene awakmu sehat, bojomu ra penak. Sing ngomong ra penak sapa anake 5 ora penak piye to masamu? Maksudnya iki awake iki rada rumba-rumbu iki lho. Sing ngomong ra penak iki. Kok sing lara ki aku karo aku. Tenan, Mbah. Tak omongi terang sampean. Iya ya. Hati-hati aja nganti lara sampean sehat terus Mbah ya. Amin. Amin, amin, amin. Wis awakmu semono go. Ini adalah penyakit yang terakhir. Amin. Jo sampai loro neh. Tenan, Mbah. Aku nanti pengen ngomong karo Probo, awakmu iki meeting wong melimo ki engko. Apa nih, Mbah? Meeting napa? Pokoknya perusahaan ae lho meeting bareng. Meeting badhe wonten acara. Mas tapi to, Mbah? Ares kanggo kepentingan dulurmu lanang kalau. Pokoknya acara